Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Wih, barungannya ngamuk. Wih, ada macam-macam barungan nih guys. Ada barungan singa, ada barungan naga, ada barungan kodok, ada barungan hitam, ada barungan ular, ada barungan hiu, dan ada barungan singa kecil. Waduh, apa? Wah, matanya pecopot, gak apa-apa, dipakai reel. Gak apa-apa. Yo, berdiri yo dipakai. Bangsane para Gandharwa Sewu. Sumingkira saka sakenahing papan panggonanmu kene. Pangerti yo yen bumi bakal kababat kadadekke dadi Kutaraja. Sumingkira saka sakenahing alas gagah wangi. Ayo.
kira saka satenahing papan panggonan kene. Ngerti yo yen bumi bakal kababat kadadekke dadi Kutaraja. Sumikira saka satenahing alas glagah wakiki. Ayo.